Asik. Ngadepe rono kamerane ning kono kamerane. Asik. Yo. Ndak pundi. Wong ayu tidak pundi. Katingaren tindae ora numpak taksi. Dewean opo ora wedi. Goyang Mas Endo. Ayo. Ayo mana? Tobil wong legan golek momongan. Niki blonco nopo mbak yo badhe pindahan. Ampun egal. Sampeyan ampun aku jiwa. Blonco neng pasar bae. Prawan rondo kanggo kurapate banteng. Nek pasar bae Mas, kok